In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik disepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar, ora tobat, tapi nak ngudohi dosa gede ku sing cilik diilangi. Wa bijtinabin lil kabair tughfaru shaghairu wa jallu yukaffiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik, iku eling-eling catatane sing cilik. Lah iya toh kan misalnya ngrasani 10 dino pisan kan sithik. Nak 10 dino konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan, akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Terus jeng ben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Syikayatul Quran. Jadi jeng ben Quran nggih, Quran sing kita waca jeng ben wadul teng Pangeran, syikayah niku wadul. Wadul ning Pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan. Maksudnya boten dipedulikan. Lah jeng ben termasuk Rasulullah pas sowan Pangeran niku jeng ben teng mahsyar niku Nabi ngeluh, "Ya Rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana napa mahjura." Gusti, nasibe Quran niku mun dimbarno. Lah dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir Sawi ngaten nggih, terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai nopo wahyu, sebagai nopo kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak, ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bego iman, niku ruwet niku pun ruwet. Niku kathah sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca gitu, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe mungkin kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbaro wong kafir. Manane dimbaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu teng qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa baina. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai nopo kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita-kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya, tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Ya taate. Nah, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ora ngegeng ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten. Nah itu kan dia ini ngerti nah itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadhu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Nah itu nanti tepak-tepakan. Nak Pangeran tepak nggih nyepuro, misale wis didelok wis sama Islami suwi, wis jenggoten, wis macam-macam. Di sepuro. Pemene sing wis tedere melarat kaya Rogen sepuro wis. Melarate iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah, itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul itsma wa aklihimus suht. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, gubernur doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas gubernur. Atau wali kota nih, gawe SK, nganggo pamong praja, iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada Kramat Tunggak sing iso bubar Sutiyoso, teng Doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi PDI ora king PKB. Bisa, lha mboten, niki kan ilmiah mawon, rasa tersinggung, biasa mawon. Mboten rasa tersinggung. Nah, itu ya ngoten niku ya sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah kalah ambek wali kota sing wedok ubaro doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak gubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya. Kalau niki, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum, ya Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, ya pondok ora usah tenanan, pokoknya ngaji, sholat semadep mulon, sebagai umumnya pondok, ora usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim atau ora pati bener, ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal. Percontohan ideal, mau hafidh yang nganti lanya, nak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, tidak usah berlebihan begitu. Ini penting kula aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning Doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele Rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno, oh, wong tau zina wedok sok ben dicubles iku iku mungkin bagiane Rugen, aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah orang ngekei penjelasan. Nah, itu kalau baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah. Ini rumah Allah tenang. Sampean boleh tidak cocok. Nah, ini ora cocok keliru. Neraka sampean. Iki nasib Pangeran. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gede iku insyaallah dosa cilik di sepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wong wedok. Ya ditulis ya Allah. Mripate Ruhin dosa. Atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem, tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro, mergo barokahe ninggal dosa. Misalnya sampean gething mbek tonggo, penggaweane ngrasani, ngrasani itu dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni, kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae, iso ben iku barokah ngedohi sing gede, sing cilik di sepuro. Jika kamu إن تجتنبوا, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, نكفر عنكم سيئاتكم. Wes wong zuhud ora percaya lah, piye wae iku dawuhe Pangeran, piye kudu iman dan ini menguntungkan, Mas. Kudu kudu iman. Pokoknya anggere hasil ngadohi sing gede, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gede. Kan gak sido cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. "Kowe roh gunung?" jare dawuhe Nabi. "Nggih ngertos, ya Rasulullah." "Gunung gede ning ngono iku kok butiran pasir cilik cilik. Jadi soalnya dosane rukun cilik-cilik wis dadi butiran pasir, sing wis dadi gunung." Lah iku mulane jare Fathul Mu'in, nak narifi wong soleh iku sapa? Wong soleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin kok. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat. Ngrasani wong sugih maksiat. Engko hasud maksiat. Tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nah sing wong wedok padha, melarat sugih padha. Aneh. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngabul dunyane padha. Nah, itu asal kowe iso ngilangi sing gede, iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku di situ. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Yo kan yo rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gede ning kono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa watu sitok mboten, ya pasir cilik-cilik ini. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya, apa gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Mesti kayak gambar dinosaurus, kayak gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Di titik terus suwe-suwe dadi gambar budi. Mungkin ngebuki kertas entek. Ono bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh akeh bercake kan. Ya mulane tak dikse taat iku ora tau nglakoni dosa gede lan ora dlurung ning dosa cilik. Itu disebut ولم يصروا على ما فعلوا. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat tinggi pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak cerita ini, mohon kapan kudu percaya baik. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk ora karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman, sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikanya ngeten. Misalnya kulo musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Siapa orang kafir? Kok dia kafir musuh wong Islam. Jadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan isi apa? Darani kita itu Islam, mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Isa apa Khawarij itu? Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir itu cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam, berarti darani kita itu cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir, mangkel dia sing rapate. Lah ngono kok ora iso, paham ya? Lho boten, cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho, seneng wong kafir dari rugen. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apa itu? Apa wong kafir? Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Keluar ko agama Islam koyok keluar anak panah saka nopo busuk, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi, umatku dintekno wong Khawarij. Lho, wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkara ini tertarik di ajaran Islam. Mau Khawarij gak mungkin. Tertarik be kiai, mungkin dihukumi kafir kiai ini kok. Tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe sholat, kowe sopan. Kono ora tertarik. Sholat wong kafir. Kumpah aja. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Dekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak terima. Oke, wong hafal Quran lali dikritik Pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali iku dikritik Pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampean kudu duwe musuh ben seru, ya urip ku ben seru. Tapi gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, selain dengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng, geng geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani, wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng, geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu. Yang penting ora usah dihalalno, wong barang haram nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada jadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa? إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar, ora tobat, tapi nak ngedohi dosa gede ku sing cilik diilangi. وباجتناب للكبائر تغفر الصغائر وجل وضوء يكفر. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik itu, eleng-eleng catatane sing cilik. Lah iya toh kan, misalnya ngrasani 10 dino pisan kan sithik. Nak 10 dino konsisten nggih kelompok kan. Akeh. Ojo kok terus cilik terus, gak mungkin kan, akumulasinya terjadi nopo? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk باب قتال الخوارج, ini باب قتال الخوارج. Itu beliau pertama mengutip dawuhe Ibnu Umar. Ngendikane Sayyidina Umar, وكان يراهم شرار خلق الله. Ini dawuhe Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke Pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau cek apal persis teks teng Bukhari. انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, فجعلوها على المؤمنين. Tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya gitu. Orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasannya ini pakai hukum liyane hukum apa, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita-kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan, tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu gak efektif. Enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang piro-piro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi dia jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Lalu ada orang ini cerita tenggene kitab Hayat Sahabat, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir itu masjid apa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Medina, Mesir dulu provinsi. Wong ada di Al Qibti, napa? Al Qibti. Mulane Maria Al Qibtiyah. Wong sakniki darane Egypt, mana napa Qibti. Niku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umar, dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran من أوله حتى آخره? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin, saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya, sebagian tidak saya lakukan. Kenapa anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Lo mungkin. Ya misalnya kata Ruhin yang tadi perintah haji dia nih, Gus mboten Gusti nek maca kaji barat mboten derek-derek. Wong melarat tuh paling melanggar perintah Pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu kaji perintah Pangeran, zakat perintah. Lah kowe ora iso bantah kula ngene. Nak kaji kan من استطاع إليه سبيلا, lah zakat ora ono من استطاع إليها سبيلا. Zakat ono aturan وآتوا الزكاة من استطاع إليها سبيلا. Ora ono, pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji ta ono syarat. Akeh. Jihad nggak ono wong kafir, wong melarat ra iso nglakoni. Apa meneh وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. Wong Islam kudu kuat. Saking kuatnya nganti menggentarkan musuhnya Pangeran. Wong melarat sing kukar kukur iso getar musuhnya Pangeran? Ora iso. Ayo.